paling singkat ecok. Kata model, tapi ini rekomendasi setunggal di mawon. Paling gampang, enak dan aman. Jadi insya Allah, nih. Wis botos sampe copot digandoli botos sampe ketok. Ratu-ratune nggih. Matur nuwun. Pun jenengan pratosaken nggih. Paling gampil nggih. Bismillah. Sing ngandhap iki nggih. Pokoke jenengan iki. Sing ngandhap iki sing tengen iki pas tanggal iki pas. Pres nggih. Tanggal iki pres. Sing iki sing luwe iki sing iki. Jadi sih gue nih, yeah. Oh, matunya kan langsung kita gabung, plak, betul gak? Jual dong, mau dijual. Ini paling gampang, paling enak, terus aman, sampai mali. Ah, jadi ini kalau kan dua toh pak G? Yeah. Bodoh sih gue ini nih. Tarik ini plak, udah. Karungan loh, ya. Paling gampang. Pulau Wangsuli paling singgur. Yeah.